من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النكرة والمعرفة أتاوي إكيدك النكرة والمعرفة لا معرفة نكرة قابل المؤثرة awakion mauki ama kotukiro wabairuhu ma'rifatun kabuhwati wahindawakni wal gulami wal ladhi utai nakiro kobilu al ikukang nerima al muasiro halikan ngelabeti atawa kang tuniba indalem panggonan tunibane barang kang temen-temen den sebut iya barang lan utawi liyane ikila iki barang atawa kobilu al ma'rifatun iku ma'rifat kelapatuhu lan lapat di lan lapat hinda lan ibni lan amin minum ma la yubtada walayadi ilah tiaran abada maka iku barang kang kedue kang andueni goib atawa kang andueni hadir kelapat anta lan lapat dua sami nenengarana sira pintu miri kelawan dobe wakut disolin dan utaikan andueni mutasil minu saking domir malayub dada iku barang kang ora den anggo kawitan iya barang walayari dan orang nyamping ia barang illa inglapat illa ikhtiaran indalem pemilik abadan indalem selawas kalya iwal gabi min ibni akromak walya iwal hamin salihi mamalak wa kullun mud marin lahul binayaji walatuma jurakalati manusin kaya ia lengkap saking lapat ibni akromaka utawi anak lanang isu iku ngamulyaka kedia ibni ka ingandika karena ia anak kap ni karo kap akroma walya iwalah ilan iyalan ehe saking lapat salihi mamala ngejaluka sirawadon ik silana pacar sira mamalaka ik barang kana milik dia siwa apa yang dia punya minta udah apa-apa jangan cinta sama saya ngomong sirawadon memang murah cinta itu mahal. Santriwati kita dikawin lanang, lawan pada-pada pecah pohon nokor papa. Tapi lawan gerbang luar minimal 50 gram. Mas kawin 5 gram. Oh, wadon matre kecil. Ya iyalah, enak murah-murah. Murah-murah anak-anak jalan ya. Lirab iwan nasbi wakulu mutmarin lan utai saban-saban mutmar. Lahu kode mutmar iku utawi mabni iku wajib ya mabni. Nah utai lapati barang kangden jirakan ya barang iku kai lapati barang kangden asobakan ya barang. Gerapi wan nasbi wajarina solah karibina bainana nilal mina wa alibun wal wawan nunu lima
wa bawa ghairihi kakama wa lama sadirapalan asab lan utawi ajari lapat na iku patut iya sinna kelapat na'rib bina wal wasira kelawan kita maka sinna kita nilna iku mikuli kita al minaha ing pawewe utawi alif lan waw lan nun iku kode barang kanggoy biar barang lan liyane magoba kelapat koma lan lapat ilama wa min dhamir rabbi ma yastatiru kam al-wafiq nagtabit itushkaru wa durtifain wa fisalin anahu wa antawal burumula tashtabiru lan saking dhamir rabba iku barang tangan lima kesimpan ya barang kailapat imal gawe sirah wafik maka mufakati sirah naltabit iri kita itu sekarang ing waktu ne ing dalam waktu ne den syukuri sirah iri tidak menjelam sirah senang dan yang kepada baik manusia wadur jibain wang fisalin ana ulan utai kang anduan robak lan mun pasil iku lapat anak lan lapat walapat anta utawi sake pangelatas tapi uku orang kasaliru iya buruk wadur jibain wang fisalin wadur jibain fisalin juhila iya ya wata priulai isa muskila wabitiyarin layaji ulmu brasil iya ta'ata ayaji al-muhtasil utawikam andu weninari manasab iya lamun pasil ikutin tadekakan iya dungkisab ilapat iya ya lan utawi tabrik ngepang-ngepang atar iku orang anak iya tabrik muskila iku kang angel lan ing dalam waktu ne pemilih layaji orang teka apa domen mun pasil ida ta'ata tetkane kongang apar pinta teka apa domir mutasil wasil awib silha asani wama asbahu fi kuntuhul khulfun tama kadaka khiltani wa tisola aftaru ghairi taral ibisola wasilan mukakan mutasil sila atau gaya mubasil sila ik ehe lapat sarnihi lam barangkang nyerupani ya barangu ing lapat sani ing lapat kuntuhu al-khulfu utai perebutan ikul lima bangsa iya khulfu kaya mengkono khilaf ikul lapat khiltani lan ing gamen mutasil milih isun utawi lian isun iku milih ya bayri al-in bisola ing gamen mutasil waqadimil ahal sabit disali waqadiman masyita fi'an fisali wabitihati rutbatil zambasla waqad yubihul waibu fi'i wasla mendinginakan sila ikan luwi tertentu berarti mantua jatuh aduk berarti pasal jatuh aduk berarti rapi jatuh aduk sipah binti sali ikanlah mutasir jadi damai jalan mutasir wisni pondok kena orang payu kembekan berarti lanang sen boleh lanang kerawang kena dulu payu paham? Gak dikit celanangan lah kan dikit sholat usur kepilih back
Wakat diman lang ngedingin akan sira ik barang tangkar sesira pin pisoli ik dalam dober mun pasir lang idal tunggalin pangkat ilzam wajibakan sira pasla ik misah lah terkadang onang akan apa goib ik dalam itihati rutbah wasla ik domir wasol wakoblayan nafsi ma'al binil tuzim nono wikoyatin walai sikot nudin walai tani basa walai tinadaro wa malal lakis wakun mukhoyaro dan sederhana iya edad mutakalim setanik pengir ultuzim matil wajib akan apa non wikoyat utai lapan laisi iku teman-teman dia nadam iya laisi utai lapan laitani iku masul iya laitani dan utai lapan laiti nadara iku kedek iya laiti wa makla ala senala ala ikis kebalika sirak dan ana sirak mukhoyaro iku kangden kon milih wilbakiyati wattiraran khabapa minni wa anni badu mangkot salafa wa fi ladunni laduni kola wa fi khatni wa qatnil adu aidon kot ya fi idalam sake kangkari dan kena sangat hajat khabar pangit dengakan teman sirat ing lapat minni lan lapat anni ngentengakan teman ing lapat minni lapat anni siapa setengah wong kang teman-teman liwat iya si wong lan ing lapat laduni iku utai lapat laduni iku kedek iya laduni lan ing lapat kotni lan kotni utai ngebuang aidan klan maning kot yakwi iku terkadang nohani iya hadap alam utawi iki iku alami ismun yu'ainul musamma mutlaqa alamu kajabarin akaranin walatin utawi isim kang nyatakaken ya isim al-musamma ingkang den arani alim mutlak iku alamine isim kelapat jafarin dan lapat akhir nikob wa koronin dan lapat koronin dan lapat adan lapat laiki dan lapat sadaqamin dan lapat lailatin dan lapat wasiki wasman ata wa kunyatan wa laqaba wa akhiran iyaku lagu apa itu disirat hatman wa illa abi illa firan hal isim teka iya alami lan alami kuniyah lan alami lakob maupun alami isi dan ngahirakan teman sira ing ikila lakob lamun ing saliyane kuniyah sahibah mabaturi iya si elda dan lamun ana iya karone kuniyah lan lakob alami isim alam lakob iku mukrot karone maka memudopakan sila kelawan wajib lalu orang nakonot boreka kencre ikan akun ceng iya alazi wa minu mangkulun kapatin wa asad wa turti jalin kasu adawa wa jumlatun nah kebentak lagu kebentak suci dalam debu
lan alami jumlah setengah saking maukan alami alam iku alami makul kelapat pagi lan asad dan alami kurcijal kelapat suhada lan lapat dunia dan alami jumlah lan barangkan rengat campur dan barangkan kelawan campur dan susun-susunnya barang utawi ikilah mabi majazin rukiba iku lamun kelawan korban weh sempurna kuhriba maka jani robi iya ikilah mabi majazin wasa abil alamidul idofa ka'abdi samsin wa abiku hafa dan masuk di dalam saki alami abadul idofa ka'abduweni mutuh kelapat abdi samsin dan abiku hafa dan pernah kenung kabe ulama kejasnya sake jenis alam ing alam alikaya alamin asmos aralabati bawalin ajnas iku semramba iya ajnas mindaka umu iriatinil akrabi wahakada sunalatun disalami wa mislu baratun lil mabarakada bajarin alamun lil bajro saking mokono-mokono ajnas ikulabat umu iriatin lil akrabi kedue skorpion ala jendi dan kaya mokono ajnas ikulabat su'ala lisalabi kedue luak karena anak kesaku wajib suhana mereka hebat ini apa sih? Luak luak suhana teh tuku kopi suhalah kuna kutai upamane bandil ajnas iku lapat barok kedua lapat mabarok wong kanggai becik kaya mengkono-mengkono bantil ajnas iku lapat bajarin yaiku alami kedua bajarok wong kanggai ciraka ismur isyar bidalimu pratin mudakarin asir bidiwadih tita alal usak tasir wadani tani lil musan al murtabi wabisi wahudai nitai nil kurtuti kelawan nabat tegak kuti mufrat mudakar asir gawe isyarah sirah kelawan nabat tetilan tetil tita ingat tasir mu'anas iktasir ringkas sirah lan utalapat dani lantani iku kedua musanna kang meri meropak lan idam seni murtabe im lapat dani lan lapat dani uru dukur nyebutan antika totea maka nurut sirah wabi bula asir li jamin mutlaqo wal madu awla waladan butin tiqabil kafihar banduna la minau ma'ah walamu ikatan tahamum tanea dan kelawan lapat ula asir gawe isara sirak gede jamah ale mutlak lan uta widawane ikule utama lan indam sandingi ato intiko ucap temen sirah kelawan kau hale korot kang orhana kelak atawa sertane kelak ute elam lamun ngedinginakan sirah ing ehe muhtani iku kang narima kacegat wabiuna amauna asir ilah danil makani wabihi kafasila ilbuni aw bisa mabuk awana
Abiruna dikantikan awinna dan kelawan lapad huna atau lapad haguna asir gawe isar asira maring kampar ke panggonan wabilan kelawan huna ingangkap sila namo kena sira di dalam adon atau kelawan lapad sama fuh ucap sira maknanya fuh ucap sira makanan mak cocok ira. Awana atau lapatana atau lapat bihuna lika intikon atau lapat bihuna lika. Ucap teman sira atau lapat ina al mausul. Tawi iki iku mausul. Mausulul asma illadin usallati wal yakida masunia la tusbiti bal matani awliin alama wa nunu'in tusdan falak malama utai mausulin sakisim iku kang utawi wadon iku utawi alati utai mausulin isim iku lapat alati utawi manase iku lapat alati lan ing iya terkandir tasniakan kineka mongkonan kumaka aja netepakan sirah namun tasnya alati alati lan ing iya tepukan tasniakan yakan alati alati terus dikumaka aja netepakan sirah balik kata ik barang kang nyanding karone barang aulihi nyanding akan sirat ik matalihi al-alama ik tetengar lakudan non ikulamun den tasdir dia si non maka orang ala cacat wanono mintaini wataini sudida aidan wata wikun bidah kakusida jamul ladil ulal ladina mutlaka wabaduhum bilwawirab anna toko utaikun saking lapadaini lalapadaini ikutin tas didakan iya aidan kelawan maning utai murpakan lan ikilah iki kang den sebut nyatane apa ke sudida tasdid ikuten sejak ia takwid utawi jaman apat alladhi kulapat uri lan lapat alladina alim mutlak utai setengah ulama kabek lan wawo rabman inam tika rabman atoko iku ngucap ya baktum billati walla illati qad jumi'a walla ikal ladina nazran wa qa'a wa man wa ma wa atusawi ma dukir wa kata dukinda tayyin suhir lawan lapat alati lan lapat alai utawi alati iku teman-teman dan jamakakan iya alati lan utai lapat alai galadina nazran halik gede ikutu nifat iya alati untai amalan-amalan al-iku pada memadakakan sirahik barang kantin sebut dia barang ini kan kono kantin sebut utawi itu mungkwe kita suhiro ikutin masyurahkan dia itu wakalati aidon ladaim datu wa mauti alati atadawatu wa mislu ma dabada masjifami awman idha lam turhafir kalami saya lapat alati saya dan kelawan manik di dalam sanding yang ulama kabe iku lapat daku dan di dalam kelawan alati diteka apa lapat dawatu ya iku upama ni lapat ma tegalane dan iku upane lapat madak sewise ma istibam atau man tetkan ujan anggurakan iya tineka mokonon kosima siadhan ikan bil kalam di dalam kalam wakulu hayal zamu badahu sila
ala dhamirin laikin mustamilan wa jumlatun nausibuha alladhi wusil bihi kaman indil ladhi nuhukupil lan utas kuwa PKB iku wajib bidal meswisi kuluha apa sila ingatasi dhamir kang layak mustamilan turkang nerima lawangku uku jumlah atau serupa jumlah utawi kang bian temokaken apa kelawan kang kelapat man utai satu doang dalam sani esun iku kang utawi anak lanang isi aladi iku dian tanggung ya ibu wasifatun sarihatun silatu al utawi sifat kang pertela iku silai al utawi anane al iku kelawan kaget nyikrobine sake pingil kola iku gede ya kau nuhan ayun kama wa oribat malam tutup terus Asadruas lihatomi runin hada butawi lapat ayun iku kelapat emak landen iropakan ya si ayun in dalam segini orang yang mudopakan ya si ayun dan utawi kawitan wasole si ayun iku domir kandri mengkebuang iya domir wabanduhum utai sengah ulang mengkabeku mihrobi iya banduhum ale mutlak lan ing dalem ikilah ngebuang ayan ing ayan utai liane ayin yak tapi kunut buri iya goer iyustapun wasdun wa illam yustapun walhat bunadrun wa abau ayun gazal insaluhal bakili waslin mu'milin walhat bu'idahum kasirun unjani lamun den itung dawa apa wasan lala lamun den itung dawa ya siwa solman kehutai ngebuang iku kedik lan mopo ya ulama kape ingar pinta den sikirakan iya iki na iki hadap masih ayu lamun patut apa kang karik ke dewa sol kang nyempurna kakeng utai ngebuang ibu sandingi ulang menggabai kukang agetur kang pertela biang idin indalam domir angin kang bertemu lamun dari menasob ya si domir angin klon bingil atau wasab kelapat manal juya utai sabuk wong kangat marup kita kang wehi iya si wong kadakan buma biwas min humpido ka anta qadin bada amrin min kodok kaya mengkono kang den sebut iku ngebuang ya barang kang klan sifat den jerakan ya barang pelapat anta qadin utawi amrike qadin bada sebise amar bin amar segi lapat kodok qadin kaya mengkono kadakai kukang den jerakan ya lati kelawan barang lawan mak mausul idal tiga jen kelapat murro perintah andika kelawan kang liwat isun mur liwat tesira kelawan kang wis liwat isun maka isi wong ikukang gawe becik hal haro kebiasa intaku hal harbu tarifin awil laku pahat panamatun arok kapul fit semua Thank you.